dan Kabupaten Madiun mengkono. Monggo Bu Kesi Rahayu dipun aturaken sinom parijata kunjuk dumateng para pinisepuh. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Yuswanto sekalian Ibu Radio Madya FM karo Mas Yoga barang. Sing nalika sore mau aku sowan diampirake ning Radio Madya FM. Ya, perlune mbok menawa panjenengane kangen wayangan meneh, sirku tak arahne saurunge poso ning malah ngersake bar bodo. Ha iya. Alhamdulillah nyicil ayem, sehat selalu Pak Yus. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Gak gawe bingung Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para pepundhen senior seniman ing Kukuban Kota dan Kabupaten Madiun. Ya, mligine katur dumateng Bapak Haji Muhammad Syakirun. Sugeng lenggah ana ing dalem monitor Kuntadi Channel. Ya, ora kersa rene, kersa ningko pas menyura. Ha iya. Ora apa-apa wong panjenengane iki remene ning lakon. Ha iya. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Boya keduman sahatate
sadurunge telas sinom monggo Bu Kesi kula caosi wanci anggenipun mengucapkan selamat sukses dan doa terbaik untuk keluarga besar PG Rejo Agung Baru. Mangga Bu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng keluarga besar PG Rejo Agung Baru yang pada malam hari ini mengadakan tasyakuran tutup giling nggih Pak Dalang. Nggih leres. Mugi-mugi setiap tahun hasil selalu melimpah ruah dan bertambah, para petani semakin sejahtera, para pejabat dan masyarakat juga saling bahu-membahu. Akhirnya seluruh masyarakat Indonesia kebutuhan gulanya bisa tercover sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Telaske Bu Kesi. Luwe Alhamdulillah